spesial karena kita tidak membahas akidah dulu, tapi kita membahas tentang kurban. Walaupun sebenarnya ya kurban juga nyangkut-nyangkut ke akidah juga, cuman maksud saya secara khusus kita bicarakan fikihnya. Di dalam Al-Maidah ayat 27 tentang kisah dua putra Nabi Adam, mereka diperintahkan oleh Allah untuk berkurban sebagaimana kisah yang masyhur sampai kepada kita, إذ قربا قربانا من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Ketika mereka berdua diperintahkan berkurban, satu diterima, satu mboten. Ini menunjukkan bahasanya tidak semua kurban itu ditampi. Nah, yang tidak diterima nesu. Nah, nesu, nesu kalih Gusti Allah mboten saged. Dia mengatakan kepada saudaranya yang kurbannya diterima, لأقتلنك, tak pateni kowe. Nah, kemudian saudaranya yang kurbannya diterima juga merasa kakaknya atau saudaranya ini salah alamat. Kurbanmu gak ketompo bukan karena saya gitu. Kata saudaranya, إنما يتقبل الله من المتقين. Kurban iku diterima, Mas, jalarannya takwa, ora jalaran aku. Sehingga ya, sinten kemawon berkurban maka semua bisa diterima dan bahkan semua bisa ditolak. Nah, pembatasnya adalah takwa. Sehingga poin takwa yang mau saya sampaikan dan ini saya muter membawa tema ini karena saya melihat ada kekeliruan. Nah, dulu ya kalau mboten ngeh, kalau sampai baru sadar itu ketika saya minta gigi sapi dari salah satu, jadi salah beberapa masjid saya minta, beberapa masjid saya minta, tapi yang memberikan itu cuma satu masjid. Yang lainnya itu memberikan ini pun pecah-pecah itu. Terusnya kalau dewe ya bingung oleh motor. Nah, Bapak Ibu rahmatullah Allah, begitu saya diberi oleh satu masjid itu ada delapan pasang tugelan, tugelan rahang. Nah, itu tidak ditengeri, sehingga ketika tidak ditengeri saya itu bingung oleh nyocoknya. Iki piye gitu kan. Nah, karena bingung oleh nyocoknya, tadinya mau saya tolak. Terus usah, Mas, ra sido. Soalnya ini gigi sinten nomor pinten mboten enten. Sampai akhirnya ada dua, satu pasang atau dua potongan itu yang gigi seri tengahnya itu sama. Nah, dari situ kemudian saya, oh, ini berarti jodoh nih. Terus saya pikir, oh, berarti si Sony ini ora bener berarti. Di situ kemudian saya merasa kasihan. Kasihan kepada siapa? Sohibul kurban yang sudah roto-roto iuran gitu kan. Nah, karena kesalahan kita yang mencarikan mobil khusus akhirnya salah. Nah, Bapak Ibu rahmatullah Allah, kembali kepada ayat tadi Al-Maidah 27, kesalahan dalam berkurban berpotensi kurbannya tidak diterima. Nah, sehingga ketika kita membicarakan tentang kurban, maka kita harus memastikan ketentuannya jangan sampai keliru. Kalau paringi contoh misal tentang jenis kelamin. Sebelum jenis kelamin, tentang jenisnya riyin. Jenisnya kurban niku kan من بهيمة الأنعام niku kedah mendo, sapi, kebun, apa unta kan ngoten. Nah, maka orang yang tidak punya duit tidak usah kurban ayam. Nanti enten pendakwah ngomong, nek ra duit menurut kitab iki karya saya iki kowe kon kurban pitik, mboten enten dalile. Pramila Imam Malik niku ngantos duding kuburane Nabi. Padahal kita itu kalau dulu duding kuburane sinten kemawon itu dikandani aja mbok duding kuburan, kok ndak tanganmu piting ngoten niku to. Niki sing dituding kuburane Nabi lho. Nabi pun sedo, lajeng generasi ganti generasi, Imam Malik niku tabiin niku duding kuburan Nabi. Gak ono wong ning kolong langit, langit kalih bumi, sing omongane kudu ditutke kejaba wong kuwi. Nah, penghuni kubur itu gitu. Nah, sehingga Bapak Ibu rahmatullah Allah Subhanahu wa taala, ketika ada pendakwah yang mengatakan apapun ya silakan, dia punya mulut, cuman dengan sebagai mad'u, orang yang mendengarkannya, jangan harus memfilter. Ketika dia mengatakan tadi duit korban pitik, ya dalilnya gak ada, ya jangan diiyakan. Mungkin ya aku ora duit nuntun pitik yang tali dikelok ngoten niku. Ya mboten usah. Nah, semanten ugi ketika jenengan mungkin nyotrone kathah, ya tidak boleh jenengan kurban jaran, tidak boleh. Kalau kita gentan niku enten mbah-mbah niku ya iseng. Iseng ya lucu juga, mun sepuh jenengan ya lucu. Tanglet kula nek ajeng kurban gajah angsal mboten? Nang getah ngomong gajah iki gajah ing pundi? Ya, itu tunggale enten seorang yang bertanya kepada Syekh Utsaimin. Beliau mantan muftinya Saudi. Nek mboten kalian itu pertanyaannya, "Syekh, apa hukumnya atau bagaimana caranya saya sholat di bulan?" Kata Syekh Utsaimin, "Engko teko meneh nek kowe meh mangkat." Nah, sehingga ketika jenengan bertanya atau berdiskusi dengan orang yang mungkin jenengan yakini sebagai ahli ilmu bisa menyampaikan jawaban, ya pastikan pertanyaan-pertanyaannya ya sesuai dengan konteksnya. Untuk usah tanglet kurban gajah ora nek gajah. Nah, Bapak Ibu rahmatullah Allah, niku dari jenisnya, dari jenis jari kelaminnya. Nah, ini pertanyaan kula ten jenengan, napa kedah jantan? Napa kedah lanang, Pak? Mboten. Mriki? Mriku mboten ngertos napa mboten kedah? Eh? Ya mboten kedah. Jenengan. Jenengan di kedah jantan apa mboten? Niki mboten kedah melu-melu lho, jenengan jawab beda ndak apa-apa. Pripun? Saestu. Jenengan mboten kedah. Harus. Tidak harus. Harus jantan. Nah, enten harus jantan. Ndak apa-apa. Bapak saya niku umur 76 tahun, ya tentang ngurusi perkurbanan niku mindsetnya harus lanang, harus gitu. Tapi pertanyaannya, wajib apa enggak? Kata-kata wajib berkonsekuensi, nek tukune wedok berarti kleru, nek kleru mboten sah berarti ngijoli. Ya. Sehingga nek nganti, ngapunten, jenengan dados panitia yang membelikan, kok ternyata hukumnya wajib dengan belikan betina, ya ngijoli gitu. Nah, pertanyaannya sekarang, apakah wajib betina, ya wajib jantan? Nah, maka ada sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, sahih banget berarti. Anas bin Malik mengatakan, أن النبي SAW ضحى بكبشين أملحين. Nabi berkorban كبشين. كبشين ini dua domba tur jantan. Menjadi berarti wajib mengkiriin dereng rampung. أملحين awake putih enten irenge. أقرنين enten sungune. ذبحهما بيده, dibeleh dhewe ngangge tangan beliau. Nah, niki satu set empat hal niki. Jantan, putih enten irenge, duwe sungu, kalih beleh dhewe. Satu set dalam satu hadis riwayat Sahih Bukhari Muslim. Nah, pertanyaannya, apakah hadis ini menunjukkan wajib? Maka enten ilmu alat, ilmu tambahan di dalam fikih namanya usul fikih, di mana di dalamnya ada kaidah الأصل في الأمر للوجوب. Hukum asal perintah menunjukkan wajib. Terus ketika kalimat ayat atau hadis bunyinya perintah, perintah niku ngengken, maka niku wajib. أقم الصلاة, tegakkan sholat, وآتوا الزكاة, dan bayarlah zakat, tegese niku wajib karena niku munine ngongkon, kan ngoten to. Nah, dalam hadis ini tadi bunyinya bahwasanya Nabi SAW berkurban dua jantan, putih enten irenge, bertanduk, dan dibeleh dhewe. Niki kalimat berita atau kalimat perintah? Hah? Berita. Niku berita. Tenang lho ya. Kalimat berita, karena kalau kalimat perintah, belehen, beleo, lanang, duwe sungu, putih enek irenge, belehen dhewe. Sehingga semua yang disebut dalam empat poin ini menunjukkan keutamaan. Tegese pripun? Nek enten sing beto jantan niku sae, beto betina angsal. Enten sing beto ireng enten putih, putih enten irenge boleh, putih-putih tok entuk. Ampun ditolak. Lha iki lho kudu putih enek irenge. Ya. Terus bertanduk, bawa tanduk, alhamdulillah saya tidak pakai tanduk ya tidak apa-apa. Jangan ditolak. Iya. Termasuk orangnya mau nyembelih sendiri tidak apa-apa. Ini kurban kula, ajenge ganjaran kula komplit, kula beleh piyambak. Monggo. Nah, tapi nek mami mboten kersa, punten, kula pun sepuh, kula nderek mawon, tidak apa-apa juga. Ngoten nggih. Oh, sampai sini sepakat toh? Berarti nek kewane wedok angsal. Nah, lajeng poin berikutnya, nggih, Bapak Ibu Allah. Kana rajulu fi ahdi Rasulullah SAW yudhohi bisyati anhu wa an ahli baitih. Kata Abu Ayyub Al Ansari, dulu zaman Nabi kepala keluarga itu nek memang ndak mampu, tegese niku didik udah turah-turah, ya sembelih siji wae. Siji niku atas nama kepala keluarga dan anggota keluarganya. Bismillah, ya Allah, ini kurban saya dan keluarga saya. Ngoten, rampung. Sehingga keluarga saya ini mencakup anak, istri, dan orang-orang yang pernah membersamai dalam kondisi hidup. Artinya apa? Tidak perlu berkorban khusus buat orang mati. Cuman kalau orang mati itu waktu hidup dulu berwasiat, itu boleh. Bahkan sebagian ulama mengatakan wajib dengan syarat sing diwasiati nggih kurban. Ampun, ini bapak kula lah, jenengan wis niku mawon dari bapak kula lho. Kurban itu utamanya buat orang hidup, bukan orang mati. Sehingga saat ini kan jenengan gesang ngersakne sok ben dibelehke putrane, melingi ampun lengkon nek kurban Pak sisan, ampun ngoten tok, enten tambahane. Nah, lengkon nek kowe duwe rezeki luwih, ewadene kowe longgar atimu, longgar kantongmu, Pak sisan dibelehno karo mbokmu. Nah, niku sae. Tapi nek pokoke kudu, nek ora tak pripeni, aduh. Akhirnya dia ngorbanke niku wong mati, dia dhewe ora, niku klentu nggih. Tapi nek enten piye ngoten niku mbegegeg ngoten niku nggih pun tampi mawon, ndak apa. Ngeten ngeten ngeten, wis pun ngeten mawon. Sudah. Tak apa-apa, mboten sak rame soal ngoten niku. Pun sampai mriki. Kemudian poin berikutnya, fayakuluna wa yut'imu, dia makan dan kasih makan. Kepada siapa kasih makan? Keluarganya, tetangganya. Nah, sehingga Bapak Ibu Allah, jane lho kurban zaman dulu niku mboten diklempak ngeten masjid. Tapi dibeleh dhewe-dhewe ning omahe dhewe-dhewe. Sehingga nanti dalam fikih daging kurban niku nggih bisa dimakan sendiri kabeh angsal. Angsal, tidak apa-apa. Beleh dhewe dimakan dhewe angsal. Nah, bisa juga dibagikan dengan tetangga boleh. Sehingga ini fleksibel banget, ketika jenengan kelompokkan ke masjid lalu dimasak angsal, didumkan mentah boleh, mboten usah kaku-kaku. Mungkin dan masjid itu kudu mentah. Nek fikih kurban itu sami kalih fikih akikah. Nek jenengan ngudoke mentah, kudune pas akikah niku didume yo mentah kudune. Padahal jenengan nek akikah didumi mentah emoh to. Golek sing enek gedange. Makanya kan dagingnya mung sithik sami mawon. Fikih akikah niku dipakai di fikih kurban, begitu pula sebaliknya. Dua fikih ini sama, saling melengkapi, sehingga nggih tidak boleh kan mriki kok entuk ini ra entuk. Nah, Bapak Ibu Allah, lajeng poin berikutnya terkait dengan takwa yang harus jenengan pahami, disampaikan dari Jabir bin Naharna Rasulullah SAW amal Hudaybiyah al badnata an sab'atin. Kami dulu berkurban pada tahun Hudaybiyah al badnah. Badnah niku unta, ora lanang ora wedok, ya iso lanang iso wedok, ning sing paling gede. Disengkuyung piyai pitu, pitu niki maksimal. Ning mboten kedah ugi. Mungkin enten piyai kudu pitu, 6 rasa mboten. Justru makin sedikit pembaginya makin sae. Oh, niki wong 7, wong 6, wong 5, wong 2, hasil 2 niki langkung sae tinimbang 7. Dengan catatan regine sami. Wong 2 ning cilik, sing 7 gede banget, ya tetap sing gede yang utama kan ngoten. Nah, pramila Bapak Ibu rahmatullah, wal baqarata an sab'atin, dan beliau juga menyembelih al baqarah. Al baqarah niku nek kula Ningali terjemahan niku jane niku tegese saged sapi lanang, saged sapi wedok. Ning pun kebacut tertulis tentang terjemah jenengan niku hampir semua gitu. Nek Al-Baqarah niku sapi wedok. Pramila belah sapi wedok niku angsal. Angsal. Aku nek anak-anak iku kita baca dulu yang niki. Nah, Bapak Ibu rahmatullah Allah, ada poin berikutnya yang merupakan larangan. Disinilah titik kritisnya karena saya secara pribadi menemukan banyak yang dereng ngertos babakan niki. Napa niku? Nabi paring pangandikan la tadzbahu illa musinah. Aja mbok beleh kejaba musinah. Iki enake Mbak Sinah. Mangku Bumen Pok Sinah. Pok Sinah Klamben nggih. Kelurahan itu lho. La tadzbahu illa musinah, aja mbok beleh kejaba musinah. Musinah niku tegese pun umur. Nah, umur niku mengindikasikan sudah cukup untuk dibeleh. Pinten niku umure? Nek wedhus. Wedhuse di sini wedhus Jawa. Nggih. Wedhus Jawa niku setahun masuk tahun kedua. Sak mangke nek sapi, sapi nopo kemawon 2 tahun masuk tahun ketiga. Terus nek unta niku 5 tahun masuk tahun ke-6. Lah, nek wedhus gembel niku angsal 6 bulan angsal. Dados sing cilik niku wedhus gembel, mboten angsal wedhus Jawa. Kalau ini bojo kula sing nawari wedhus 2.700.000, sing dikirim fotone niku wedhus Jawa tur cilik. Ah, cilik ra iso, kula langsung saja moh iki. Nah, tak kleru. Nah, di sini dikatakan la tadzbah, larangan. Dalam ilmu usul fikih al aslu fin nahyi at tahrim. Hukum asal larangan itu haram. Haram di sini bukan berarti dagingnya terus jadi haram, boten. Haram dalam artian statusnya turun kasta, turun peringkat, turun status dari kurban menjadi sembelihan biasa. Kadoso panjenengan nek niku lho, ajeng Idul Fitri niku kan enten zakat fitrah gitu. Nah, niku nek jenengan dalaken tak derenge salat Id masih terhitung zakat fitrah. Sak bibare salat Id niku terhitung sedekah. Pramila al aslu fit nahyi at-tahrim, hukum asal larangan itu tidak boleh. Karena tidak boleh nggih, nggak boleh dilanggar. Sehingga banyak di antara kita, wabil khusus biaya-biaya yang diminta untuk mencarikan sapi, niku pandangan pertamanya bukan pada umur tapi pada bokong gitu kan. Nah, wujude, bokonge, duwite gitu. Nah, padahal sakjane kudune yang namanya sapi ini untuk ngecek umure jane kedahe niku enten aktene. Ning para peternak, para priyayi sing melihara niku boten kersa buat ngangge akte. Akhirnya kita pakai standar yang kita pahami bersama, yaitu istilahnya dengan pun ngertos powel. Powel itu napa nek Jawane? Gigine napa? Napa? Genap. Gigine genap. Pripun niku gigi genap? Powel niku tegese copot. Nah, copot terus tukul. Sing copot napa? Gigi susu, sing tukul gigi dewasa. Sehingga kedahe jenengan nek pados sapi niku diinguk untune, mboten mung bokonge. Wajib, Mas, wajib itu kalau dilarang. Nah, akhirnya saya minta sampel gigi di beberapa masjid. Singkat cerita, ada satu masjid nyepake delapan potongan rahang bawah. Niku mboten ditengeri ABC 1 2 3. Kalau kan awalnya ya piye enggak oke gitu. Akhirnya meh kula tolak, ning kula mat-matke enten dua potongan yang enten gigi sing powel ning tengah niku. Niki pun beberapa takmir niku kula duduhi gigine niki kula gawake niku duduhke. Niku sing didelok bame, padahal niku koel niku nggih ngarepe niki lho mboten bame. Sehingga Pak, Bu ya, jenengan kalau mau beli sapi kedah ningali gigine, soalnya kadang kene gak ono. Nah, niki kula gawake niki, jadi kula gawa niki. Iki gigi mulya niki mlebu-mlebu masjid, kula dusi, kula sampuni, kula godhog, kula sikati. Nah, niki lho kan ngeten to. Niki kan untuk cilik-cilik niki gede. Niki pun powel. Oh, niki lho powel niku. Niki enten sing ngingak ngene iki. Ngopo, Pak, lho ngono kuwi? Iki kecil ya ngono kuwi. Niki lho, niki sing ajeng. Niki jenengan wajib tingali, nek niki cilik-cilik kabeh. Mboten sah kurban jenengan. Mumpung tesih enten wedal, karena takmir-takmir niku sosok pun kedil lho. Niki jenengan kedah niki lho mangwadosi niki. Dan ngapunten, niku nek ngapunten nek iurane niki kula nggih anu ubengke, Mas. Tulung. Tulung ya. Ya siji kok kono, siji kok kono. Posisine mburi ya ora apa. Ampun ningali bame lho sing ngarep. Nggih niku. Nggih, kan asline cilik-cilik ya copot nggih. Ganti gede ngoten niku. Weh. Dan terus ampun semata-mata melihat body atau duit. Nek duit tuh bakul ndelok duit piye carane deal kan ngoten. Tapi nek ngomongkan syariah ya niku kedah sah. Nggih, dari kecil kan pendek terus memanjang sampai mentok copot. Copot gentos gede niku. Dari tengah dua dua dua, dan nek kalih ngoten pun umur, nah mulai kok sekawan niku tambah umur melih, 6 tambah akeh melih. Cilik, asline cilik tur cendhek tur modot, begitu mentok copot, copot ganti gede niku, medal gede. Jane kan nek umpami enten aktene, umpami niku cilik-cilik kabeh ning aktene cetha-cetha 2 tahun, gak apa-apa lah mboten enten. Lah kurang gawean, Mas, gawe akte sapi. Ah kula niku ngingu murai batu cuwilik niku lho. Niku kalih pemerintah kon gawe akte. Soalnya burung terlindungi tahun 2018 niku medal peraturan menteri semua peternak murai batu, cucak apa niku? Cucak rowo, jalak suren niku harus mendaftarkan peternakannya dan memberikan kode identifikasi, terus kon gaweke akte selembar niku kertasnya mundut 10.000 ten KSDA Mayang niku. Kula gaweke niku murai batu cilik-cilik niku, padahal niku nek dibubuti ya kaya mprit awake tenan. Pun sami kali jenengan pun pun lah. Iya pun. Pokoke kula nek gojekan aja dilebokke ati. Nah, sehingga karena akte nggak ada, kalau nggih nate mundut arwana super red dengan kertas, niku cilik ngeten iki, kula tuku ji setengah yuta. Niku iwak dikirim kangge styrofoam, enten plastike, terus ten lebete enten plastik cilik napa plastik klip niku lho, enek cipe. Cip sak sertifikate. Nah, ini mungkin nek niki umur-umur 2 wulan napa pokoke pun kira-kira sak menten iki lah. Niku cipe kan mlebokke teng gegere. Soalnya napa? Mungkin nek di enten pemeriksaan di-scan, mboten enten cipe, kula dituduh nangkep saka alam. Nah, cekel polisi meneh. Padahal nek ning Solo iki nangkep saka alam ping pundi? Njolo ning kali yo entuk ae sapu-sapu malahan gitu. Makanya hewan-hewan eksotik itu yang diternak untuk dilihat keindahannya niku jane nggih pun biasa enten aktene. Mung urusan persapian niki dereng lumrah teng kita niku. Padahal niku jane penting. Umpami niku enten ya, cukup ningali niku, niki sudah dibikinkan akte oleh dinas peternakan kabupaten tertentu misalnya nonton toh, dengan ciri ini gitu kan. Terus sapinya nggak meleset. Kula ningali sapi ten sak ilene Guru Salam niku mboten tawa nggih, kula mboten anu. Niku enten kan gantungane, terus gantungannya nggak boleh dicopot, niku enten barcode. Mboten enten setunggal enten kuping, ning umumnya niku ten keloe niku lho, Pak. Enten barcode. Nah, terus kula tangleti, iso di-scan, Mas, saged. Coba scan. Nah, kula tunggu gagal terus. Iki sini apa? Ini identitas peternake. Nah, kula padahal sudah berharap nek di-scan medal, harapan kula niku ora mau peternake tok, termasuk tanggal lahirnya. Nek niku ngantos enten, lah sip niku. Nah, maka Bapak Ibu dirahmati Allah, jenengan kedah ningali gigike. Nggih, karena niku udah identifikasi terakhir keabsahan kurban jenengan. Dan ngapunten, saya punya keyakinan jenengan nek ngelirik sapi metal gitu dengan anggaran 3 juta atau 3 jutaan ning pokoknya cek kepala tiga, insya Allah mboten angsal sing pun poe. Nek nganti entuk, insya Allah niku peternake lomo, bakule lomo. Tapi nek umume niku sing didol niku nek metal lho nggih, niku dereng umur. Nen? PO. PO benten nggih. PO kan peranakan ongol nggih. Nek sing metal ning pabrik niku lho, metal napa limosin niku didol-dol niku sing dengan anggaran 3 kali 7, entah 3,5, 36 niku insya Allah niku rata-rata niku dereng umur. Dan saya menduga tadinya niku sing umur niku anggarane niku kedahe niku 3,5 yuta niku nembe angsal sing umur nek metal, sekali lagi metal. Nah, akhirnya di Jumat niku kula dijak bapak kula ningali sapi ten Beruk niku. Niku enten bakul di sapi mungkin 50 ekor, 40 ekor enten. Nah, bapak kula nyuting sing gede dhewe niku. Niki 80 yuta. Oh nggih, ngandhape enten sing ngandhap-ngandhape niku 27,5, Pak, rata-rata. Bapak kula ya tetep ra cocok, dereng remen. Nah, akhirnya terus bakule sanjang. Iki mungkin jeng dugi, Pak, anu setunggal kinten-kinten tigang dosonan. Nggih, ditenggok. Begitu ditenggok, didukke, bapak kula cocok. Piro, Mas? Anu Om, 31 enggak, Pak, mang tawar, mang tawar. Bapak kula nawar. Wis deal. Pinten? 30,5, kate 500. Akhirnya kula maju, tolong mang cangkarke, kula pengen ningali. Ningali napa? Lah poel. Napa mboten? Wis poel iki, Mas. Nggih, cobi mang tinggal. Dibuka tek. Oh nggih, pun poel. Pun sah 30,5 juta ning marani ten Beruk. Niku nek digawa ning pasar kewan, Bekonang napa digelar ten pundi lah, Solo misalnya. Niku nggih wau estimasi kula 35 juta. Nah, niki mboten ngiklan, ten kilene Guru Salam niku enten sami-sami Bali. Pramila niki to, nek jenengan lirik metal dengan anggaran semonten insyaallah susah dapat yang poel. Nah, alternatifnya sapi Jawa, sapi Bali, NTB, nopo sapi perah lanang, nopo sapi wedok. Nah, kula ningali ten sak kilene Guru Salam niku sapi-sapi Bali. Sing gedhe nggih enten 45 yuta nggih enten. Lah kula ningali sing cilik dhewe, regane 18 yuta. Kula cangar, untune pun poel-poel. Niki sekali lagi mboten iklan, jenengan ajeng mriku monggo, ajeng ten pundi monggo. Nah, ketika jenengan sudah deal dengan bakul-bakul tertentu, niki tugas panjenengan memastikan niku saestu-estu umure pun cukup. Nek dereng cukup, mumpung dereng dibeleh mang njaluk ijol. Njaluk ijol. Nek nambah niki dirembak kalih sohibul kurban. Dan nek sohibul kurbane wis moh pokoke semono. Semono no gitu kan. Nambah moh gitu kan. Nah, jenengan carikan alternatifnya tadi, apakah sapi Jawa, apakah sapi Bali, apakah sapi NTB, apakah sapi perah yang jantan, apa sapi betina. Nah, kalau ingin niku tenggen Beruk melih niku, niku dijejer sapi lanang kalih sapi wedok, gedene meh padha, kacake 5 yuta. Lah kok entuk sebelah sapi wedok, angsal kan kula bacakan dalile, jenengan sampun mireng sedanten to. Sehingga angsal. Nah, pertanyaan berikutnya, lah mengko nek dibeleh enak anaknya piye, Mas? Gitu kan. Kan enten kiai tetep yo entuk masnya, anggere syaratnya kudune majer. Majer itu majer. Mboten saged bobot ya bobot. Apa nek bahasa niku meteng. Nah, bunting. Nah, kalau niku soalnya ngomong bahasa Jawa kleru seneng oleh kepala dinas kula. Wah, kok iki ajar-ajar Jawa kleru-kleru. Bukan itu sebenarnya mah seneng ini. Nah, Bapak Ibu dan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apakah tidak boleh kita membeleh menyembelih sapi betina yang meteng? Nah, disebutkan dalam sebuah riwayat dari Imam Ahmad, Abu Dawud dengan sanad yang hasan, "Kulu in syi'tum fa inna zakatahu zakatu ummihi." Nek kowe mbeleh sapi wedok, kewan wedok enek anake. Niki Nabi ngendikan lho, panganen nek kowe gelem. Tegese panganen niki berarti angsal apa mboten? Nah, boleh. Nek gelem, tegese nek jenengan mboten kersa jenengan kubur nggih ndak apa-apa. Jenengan betete, jenengan guling nggih angsal. Berarti umpami lho, umpami niki nyoto-nyoto kewan meteng jenengan beleh entuk. Tapi umume sing dibeleh meteng niku umume mboten ngertos ale. Kula wingi niku ten baru niku nggih pindah ten rencang, enten rencang. Nek sing niku bakul, niki rencang adalah yo bakul. Rencang niku ustad. Nah, ustadnya niku sudah mungkin mengidentifikasi saat niki musimnya iurannya 3 yutonan dan dia karena ngerti fikih, dia tidak menyediakan sapi jantan, dia sengaja menyediakan betina. Ning betina yang dia jual diceki mantri danten. Mantrine dugi cek, dugi cek ngoten. Nekake mantri niku bayar lho, 50.000 dugi 150 200 ngoten. Nah, kenapa dicek? Bukan soal nggak boleh dibeleh, boleh. Dicek mergone nek enek anake, ora mungkin didol eman-eman. Soalnya niku mungkin nek nganti mak ceprot lahir, 5 yuta muni niku. Makanya peternak niku nek nganti duwe sapi meteng, butuh duit, mending golek utang. Engko nek lahir genah niku lunasnya anggere utangnya sithik lho ya, utangnya akeh banget. Didol kabeh sak omahe ya kurang gitu. Nah, kembali ke situ. Maka saya secara pribadi meyakini nek nganti enten dibeleh wedok enek anake iku jane ya ora sengaja. Wong ngerti ya mesti sak wong bakule ya mau ngedol, sing duwe peternake ya mesti tidak mau jual gitu loh. Dan kalaupun akhirnya ada, tidak usah panik. Nanti ada masjid itu bengok-bengok. Oh, gak sah kayak kuburnya mergo enek anake. Wah, kalau jluntrungke ngeten iki terus mlipir merapat ngoten iki, kula dudohke ya ngeten iki lho, Pak. Terus oh, sinten sing sanjang ngoten? Kula dereng budheg. Tak ono dhewe ngomong profesor. Pas niku kula tesih kuliah S1 urung lulus. Gelar siji urung nyekel. Terus ceritane niku enten piyai niku diamanahi mados. Nah, pas pados niku delalah enten peternak, peternake niku anyel kalih sapine. "Mas, tukunan sapiku." "Lah napa?" "Sapiku bendina gemah, gemah to. Bengok-bengok niku lho. Moh, moh. Grepoke kuping. Nah, gemah yo kawin to, Pak, mbok dikawinke wis bolak-balik nganti kesel." Nganti kesel bukan berarti dhek eling kawinke, kawin ngoten mboten. Maksudnya kesel niku napa? Nyeluk mantri nyontek niku kan bayar. Mikirnya pisan dadi wis meneng, mboten, gemah terus. Akhirnya dipundhut kali bapak-bapak niku, dipundhut, dibeleh, padahal bodho niku dibeleh. Ternyata enten anake ning jip birahi pengen dikawinke meneh ngoten lho. Kan enten to wong ngoten niku, wong ngoten. Sapi ngoten niku kan enten. Lah niku dibeleh enten anake. Wah lah, pas rapat niku, wah, Pak sing golek kewan niku dibully habis-habisan kalau bahasa saat ini. Ngono kuwi gak sah ngono. Lah, gandeng dia adalah orang yang insya Allah bertakwa. Begitu dia dengar kata ndak sah itu, bayangan dia itu sampai akhirat. Akhirnya dia nyedaki kula, "Mas, nyuwun turu." Niku kula siji-siji rong lulus, Pak. Niku musuhe niku profesor. Ini profesor pertanian UNS. Niku ngendikan, "Mas, tulung golekno, Mas, buku apa kitab apa dalil apa fatwa ulama, pokoke sing ngomong nek kewan wedok gak sah dadi kurban. Aku nderek bismillah, ora gagas ulama sapa." "Nggih, kula padoske." Soalnya pas ditangeti kula ya ora mudeng. Nah, akhirnya kula goleke kitab-kitab kurban itu kula klumpukke. Nah, ternyata malah boleh. Kula duduhke teng Pak Profesor niku nggih. Kula duduhke ngangge adab, kula beto kitabe sing cilik niku malah kula kekke. Kula cethake lah, rapat berikutnya malah dhek selak. Ora enek sing ngomong ra itu. Padahal kula cek enom lah niku. Enom banget, insyaallah mboten budek kula. Makane Bapak Ibu dan Allah nggih. Niki solusi ketika jenengan umpami, ngapunten-ngapunten, yurane mepet gitu kan. Nggih, jenengan kedah ningali gigi dulu. Setelah gigi baru bodine. Nah, gigi oke, body oke, tinggal duitnya. Duitnya oke emang bayar, duitnya mboten oke emang geser jenis lain. Jenis lain dari spesies sapi itu. Nah, kemudian dengan jenis yang sama pun dereng kepanggih, nah, diganti jenis kelaminnya. Ngoten, harapannya bisa ketemu. Mungkin sampai sini dulu saya buka materinya, terusnya mau tanya jawab saja. Semoga saya persilakan. Mungkin saya coba jawab sesuai yang saya pahami. Monggo, monggo, Pak Agung. Kalau sapi korban, Nggih, sampun korban. Matur nuwun, jazakumullah khairan. Sapi korbannya qadarullah meninggal. Meninggal. Dan di sini nanti saat korban di atas namakan istri atau putranya yang kakung. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tadi disinggung masalah korban, sohibul korbannya itu almarhum atau almarhumah sudah meninggal. Nah, ini kira-kira bagaimana, apakah di atas namakan dari pada yang putranya yang mengkorbankan itu dia tidak korban karena korbannya untuk almarhum. Dan saya pernah dengar itu korban harus yang masih hidup bareng nanti disedekahkan kepada yang meninggal. Ini bagaimana, Mas? Nggih. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis yang tadi saya sebutkan bahwasanya Nabi SAW, pada zaman Nabi SAW, seorang kepala keluarga itu berkurban satu kambing atas nama dirinya dan anggota keluarganya, sehingga idealnya atas nama yang hidup dan anggota keluarga ini tercakup yang sudah wafat, insya Allah seperti itu. Artinya ketika korbannya cuma satu, idealnya ya atas nama yang hidup. Pramila ketika tadi sohibul kurbannya meninggal, tadinya hidup terus meninggal, maka diubah atas nama penggantinya di dalam rumah niku. Penggantinya sinten? Nek putrane tesih melepak ya berarti putra laki-laki yang tertua, kan pengganti kepala keluarga itu kan anak laki-laki tertua di rumah itu. Nah, atas nama dia dan keluarganya kedayan ngoten. Tapi nek umpami mboten kersa, "Moh, Pak, pokoke atas nama bapakku sing wis mati gak apa-apa," ya sudah. Berarti kan dia memiliki pemahaman fikih seperti itu, ya sudah, kita terima aja. Termasuk ketika tadi ada seorang anak yang berkorban untuk bapaknya sudah meninggal, kita coba sampaikan, ternyata enggak, terus pokoknya aku ngene ae, ya sudah, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Nanti juga berlaku buat binatang-binatang kurban yang memiliki cacat. Di mana Nabi SAW melarang empat cacat, yaitu buta yang nyata butanya, sakit yang nyata sakitnya, kemudian pincang nyata pincangnya, dan kurus yang nyata kurusnya. Kok ada yang bawa pincang, kita sudah nasihati dia nggak mau, pokoknya kiai, ya sudah, kita sembelih, tidak apa-apa. Cuman tadi itu kita karena kita belajar, kita ngerti kondisi-kondisi itu berpotensi merubah posisi hewan itu dari binatang kurban menjadi sembelihan biasa. Di kita ilmu ini ngoten niku, mungkin di beliau beliau pahami yang lain, ya sudah. Neng itu juga masih disifati sebagai daging yang bisa dicampur, bisa dimakan, bisa dibagikan, tidak apa-apa. Pun ngoten mawon. Nggih. Sekarang pincang. Nggih. Ini pincang sejak lahir atau pincang saat dibeli jatuh dari kendaraan? Ini pincang. Nggih. Ini gimana? Hadisnya menyebutkan, dan ini disepakati oleh ulama, empat kondisi di mana hewan itu tidak sah untuk kurban. العوراء البين عوراؤها, wuto sing nyoto wutone. Nah, sehingga niki ketika mau dibeli, kok wuto, pramila jenengan nek mundut kewan niku amrih saene dituntun gitu. Atau nek jenengan cedhake kok mundur-mundur, niku berarti kan delok. Gitu. Tapi nek cedhake meneng wae malah mung anu miringke kupinge, ah, niki berarti ketoke wuto iki ya. Atau mungkin potong-potongnya putih kabeh kok katarak akut, katarak total lah, niku mboten angsal. Kemudian والمريضة البين مرضها, sakit nyoto sakite. Ketok, sakitnya niku ketok. Sakit ketok niku pripun? Jenengan kok bilih nate ngertos papiloma. Napa papiloma? Mlentung-mlentung, sak awak mlentung kabeh. Niku mboten angsal. Terus enten sing irunge bueler tetes-tetes, niku mboten angsal. Terus enten niku sing diare ngoncor-ngoncor kok kencing banget, niku mboten angsal. Terus mungkin enten melih sapi bodong. Nah, dari atas ada contoh. Enten udele, ning udele mecoto, udel sing mecoto dirubung laler terus bosok. Nah, niku nek bakule nakal, sengaja tuku ngoten niku murah. Akhirnya dipermak. Nah, carane pripun dipermak? Udele dilebokke, ditugelke sendal cepit, templekke, kulit kiwa tengene ditarik terus dikeki Alteco. Dijual. Dadi kaya wong yai setri bar sesar niku. Wah, ini nasar. Niku nek jenengan ngertos tidak boleh. Terus mungkin korengan nganti niku napa gigi dan mulut niku lho, niku ndak boleh. Pokoknya penyakit-penyakit yang ketinggal. Nah, enten penyakit sing mboten ketinggal napa niku? Sapi loro atine. Jadi pokoknya ketok apik, sehat, dibeleh atine bolong-bolong. Niku kita bebas, wong kita tidak tahu. Makanya kalimatnya البين sing nyoto-nyoto kowe ngerti ya. Nek menungso loro ati kan ketok, tuku motor anyar dhek sing nesu. Kita sing tuku AC, dhek sing masuk angin ya, ini menungso. Nek sapi kan tidak tahu. Nah, karena itu maka kalau nyata kita lihat tidak boleh. Nah, ini yang tadi terkait bincang العرجاء البين عرجاؤها. Terus ketika kita mau bayar kok sapi ini engklek, itu tidak boleh. Nah, tapi nek kita beli sehat, naik mobil turun kakinya patah, tidak apa-apa. Nah, umpami ten mriki nanti kedadosan ngoten niku, saran kula niku nek mundut ampun mepet-mepet, ampun tebih-tebih saking tanggale. Soale menungso nek tetak kelaran bengok-bengok, mulih sapi, Pak. Menungso niku disebutkan seneng lah. Kipasi itu meneng to nek sing tetak-tetak niku. Nah, sapi niku jenengan kandhani ngoten niku ora gagas. Dadi nek nganti ceplak ya bengok-bengok ora karuan. Makanya nek saged niku ken ngirime mepet-mepet ajeng donge, misal benjing salat Id, engko dikirim ya Mas, bar salat Id ngoten. Begitu dugi ceklek ya ora apa-apa, langsung beleh ngoten. Termasuk ketika kemudian sapine kok melayu drantal gitu kan. Kecegur apa ketabrak motor sisan misal, alhamdulillah. Nah, Nabi paling mengandikan إن لهذه الأنعام عوابد كعوابد الوحش. Terus ceritanya enten unta ajeng dibeleh bedal. Wah, bedal terus rumangsa ngilang nyekel dipanah. Des, mati. Terus Nabi ngendikan kewan al-an'am kuwi senajan wis dadi binatang ternakan, alam ini kan ternakan, niku tetep cek duwe nggawa sifat liar, buas. Nah, فما فعل منها هذا فافعلوا به هكذا. Lah, nek kowe ngalami kondisi ngene iki, meh mbok beleh kok ucul mlayu, lakonono kaya sing dilakoni wong iki. Tegese nek umpami ten mriki niku sapi niku bedal mlayu, nyoto-nyoto nabrak napa-napa, enten sing keslentak sepeda pun mboten sah rame-rame, emang telepon polisi nopo tentara, gawanen bedilmu Mas, bedilno, tak apa-apa. Ning nggih disanjangi, dibedil ngucap bismillah. Dor. Atau nek misal melayu jenengan masih mungkin untuk mengejar, niku pas ngejar jenengan mang beto lading. Pertimbangannya nopo? Mangke nek umpami ketabrak motor pun ajeng setik-setik ajeng mati niku saged beleh. Tapi nek ra nggawa tidak balik nek balik niku pun mati gitu. Nggih, ngoten nggih. Niku enten nggih. Ngoten, Pak Agung, nggih. Wonten malih? Semoga saestu lho niki. Mumpung kita ngomongin iki lho. Tidak ada. Tidak ada. Ra payu, Pak Agung. Biasanya jangan tanggal, Pak. Kalau itu, Mas, kalau itu ketika kita korban, jadi anak terus karena kurang, mungkin orang tua atau anak nambahin. Ya tadi, karena selama masih satu atap, tidak apa-apa. Jadi nanti atas namanya bukan atas nama bapak dan anak, tapi atas nama bapaknya aja. Atau misalnya ngeten, ngapunten, misal kan sok enten to sing kakung mboten nyambut damel, sing estri mungkin nyambut damel. Lah niku amrih saene yatrane niku dikekke kakunge, maringe kakunge, nah dipundhutke hewan kurban mungkin disembelih atas nama kakunge. Tapi mungkin nek misal sing estri ora duitku kudu jenengku, ya pun mang tapi mawon ngono jeneng wis angel. Wong angel iki rasa dijak rame tambah rame gitu. Tapi nek kersa, niki nek kersa. Niki amrih saene atas nama kepala keluarga dan keluarganya, tercakup di situ istri dan anak-anak. Kata, nggih. Terus angsal nggak apa-apa. Selama niku masih satu atap. Mungkin enten praktek radi boten tepat niku enten. Sapi niku 7 iurane. Nah, niku enten setunggal nopo kalih niku jek patungan melih. Ning sing ra putune niku dadak ngomong panitia ngono lho. Terus mungkin teng nama-nama sing ditempelke niku wong niku enten bintange. Dadi kreseke kon bagi loro sisan gitu. Lah niku kan padha karo sing kurban ora mung 7, nek niku enek wong loro sing ngoten ya dadi 8, nek wonge loro sing model ngoten berarti dadi 9 gitu. Lah niku mboten asal ngoten niku, Pak. Sehingga nek jenengan umpami nggih, ayo melu sapi kae. Nah, niku mang berjanji sendiri aja sama teman jenengan niku, terus ora usah ngomong karo panitiane. Jadi jenengan sama temennya niku berdua niku akadnya hibah. Yo, tak ewangi daftar. Yo, siap. Lah oleh tak daftar nggih mboten usah panjenengan duite wong loro karo kae gak ana tandha, ku sisa kreseke dom loro. Aduh. Niku malah ngerusak sing 6 niku. Nggih. Terus kita atas-atas sing ngoten-ngoten niku praktek-praktek yang enggak pas ngoten niku. Nggih. Termasuk ngapunten, samangke kan mami iuran pun cetha niku rata sekian. Niku golek sing padha gedene kan angel. Nah, akhirnya nah, panitianya yang madoske niku wis iki sing murah kok ngene wae, itu ndak boleh. Jenengan harus mengkonfirmasi pada sohibul kurban. Ketika sisa ditanya, ini mau dibalikkan atau jadi kas? Oh, jadi kas, terima sebagai kas. Atau ditanya, bolehkah dihibahkan ke yang kurang ini? Oh boleh, nek boleh, bukan panitia yang mengeksekusi. Ditanya lagi dari sohibul kurban yang kedua yang dananya kurang ini lho nek kekurangan, ning iki kelompok sebelah belum ngekei tongkonen. Oh, siap, saya terima. Nah, lagi diserahkan ke panitia. Kok ribet men? Nah, itu demi kecetoan kepadangan akad, Pak. Makanya orang kafir Quraisy itu ketika diken nglereni riba, dia mengatakan innamal bai'u mitslu riba, dadi niku padha karo riba. Wong ujunge ya mung duit ben dadi tambah akeh ngono to gitu. Tapi Allah mengatakan apa? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, jual beli itu boleh, riba ndak boleh. Sehingga nanti perbedaan riba dan jual beli niku enten underlyingnya, ada barang yang dijadikan landasan akad. Nah, dari situ maka yang satu halal, yang satu haram. Pramila sami-sami ngetoke duit, siji dinggo tuku mahar, yang setunggal dinggo bayar sejam nopo 2 jam, yang satu jatuhnya akad nikah dilampahi berpahala, yang satu jatuhnya zina dilampahi dosa gitu kan. Makanya dalam Islam itu akad itu penting biasa. Jadi bermanuver langsung panitia itu tidak boleh yang saya pahami. Dan itu kedah ada kondisi di mana kemudian dikonfirmasi ke sohibul kurban, kowe kurang nambah. Nek mboten kersa, nah iki enek kurahan wis tak tembung entuk, nyoh sapa sing gelem nampa? Kowe nggih tak tampa gitu. Nah, nek ngene iki angel, Mas, soalnya kan pun dadak ngepasne ning pasar mungkin kudu ndang dibayar misal ngoten. Maka itu boleh dipakai dulu, nih tetap nanti harus disampaikan ke sohibul kurban. Ngoten. Tapi kan umumnya jane nek ngeten iki kan pun panjerian ngoten lho, sehingga pun konangan iki kurang piro, niki kurang piro ngoten lho. Nah, mila wau kula sampai ngeten Ipes kan enten napa, salah setunggaling pengurus ini kan sing biasa mados sami niku, saya nggak lihat aktenya, saya nggak lihat KTP-nya. Terus pedagangnya ya nggak mau nuduhke untungnya. Loh, terus jenengan memastikan umurnya pripun? Saya percaya aja sama bakulnya. Nggak bisa. Jenengan nggak bisa seperti itu. Jenengan harus memastikan itu benar. Karena nek nanti salah, jenengan nanti bermasalah sampai akhirat. Padahal sohibul kurban akan dijanjikan oleh Allah melalui nabinya, إنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأظفارها وأشعارها. Kewan itu bakal marani kowe nggawa sungune, nggawa kukune karo wulu-wulune, menunjukkan ganjaran yang besar, dan nanti orang yang mencarikan itu akan mendapatkan pahala yang sama tanpa mengurangi pahala sohibul kurban. Lah, nek kemudian nggak jadi pahala itu karena tadi kita tidak hati-hati. Nah, pramila kula saja ini kita kesehatan medal mangkuri meleh memastikan untune bener. Untune bener ditandani, niku sing mungkin jenengan tampi. Nek dereng bener ken ijoli. Nek ijol akhirnya nambah, mengkonfirmasi kalih sohibul kurban. Nek boten kersa nggih ken gentos pindho mawon gitu kan. Pripun? Wong kita ngomong sah dan enggak sah. Pramila putra Nabi Adam satunya diterima, satunya enggak. Tidak diterima karena tidak bertakwa, tidak bertakwa karena memberikan kurban yang tidak sesuai kriteria. Wonten malih? Kalau ini iurannya sama, 3,5. Tapi belinya dipakai, ada yang gede, ada yang kecil. Nah, kalau tadi kan nanti yang di depan di nanti yang datang itu kan yang bulunya dan lain sebagainya. Berarti kalau yang kecil dengan yang kan beda-beda kan? Sebenarnya iya, makanya kan karena kita juga nggak tahu jumlah bulunya gitu. Makanya kita itu diminta untuk memaksimalkan pembelian. Nanti gini loh, ketika jenengan hasil iurannya adalah 24 juta, itu memaksimalnya semonten nek saged. Ini yang saya maksudkan mungkin ya, Pak. Pripun? Iurannya sama itu tadi, tapi belinya barangnya itu besar kecil. Betul. Nah, ini bolehkah? Boleh. Diratakan. Diratakan pripun? Sama rata. Misalnya jadi sama rata, maka barangnya Regone ya. Tidak boleh no. Kan jenengan sebagai pembeli kan tinggal tanya ke bakul, nek bakul mah jenengan rasane kan sedoso, mbok sedoso ping 24 240, bakul penak ngoten niku. Mboten, Pak. Niki kan mungkin kula tanggung jawab kalih saya kurban iki cetha gedene beda kok, iki piro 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 piro. Oh, ternyata sing niki 24,5, sing niki 23, sing niku 23,5. Lah, niku kita cetakkan satu-satu walaupun mungkin ketemu nggih 240. Nah, untuk akuntabilitas kepada sohibul kurban, umpami ada masjid yang bertanya, umpami niku regine sisa kabeh, ah, budgetnya 24, ternyata niku enten rata-rata di bawah 24, lho penak, dari tinggal tekok sohibul kurbane, iki dinggo sedekah apa mbok jaluk meneh, sedekah pun beres. Sing dadi masalah niku nek enten sing kirang niku lho, kirang disubsidi dari sebelah, tidak boleh. Sebenarnya tadi sudah disampaikan, iuran sama. Harganya 24 ya. Tapi dibelikan harga 27. Lah nggih, 3 nyutone gede sinten? Nah, itu loh, tidak boleh. Dengan bermanuver gitu tidak boleh. Tidak boleh. Itu ketambahannya harus dari sohibul kurbannya. Ketika jenengan pendekkan dari kelompok lain, misalnya mungkin sisa 100 100 100 ketemu ping 6 3 yuta dibroke mriku ben entuk gede. Niku seolah-olah jenengan malah nambahi wong 6, niku bedane nopo karo wong kula niku? Kula niku ngoten niku 500 500 500 500 niku kurang 15 yuta. Jenengan sing sugih dhewe tak tutup. Padha kaya ngono. Itu ndak sah korbane ngoten niku. Makane kula wingi bareng mereka sing 80 yuta niku dijikuk dheke. Mergone niku wau wong akeh sing nguyuh, pengen golek sing gedhe. Itu paket itu, paket ada besar dan jadi dipakai dari satu paket ini 5 10 juta, 100 juta, dan ini dibagi soal korban yang ada jumlahnya. Ngeten, niku nek urusan dadi nuku penak banget, niki urusan fikih. Dek wau sampun hadisnya pun cetok bahwasanya kami dulu naharna ma'a Rasulullah SAW amal Hudaybiyah al-badnata al-baqarata an sab'atin. Kami patungan unta kalih sapi niku 7. Sehingga 7 niku sudah merupakan kelompok bunder. Artinya kalau dia kemudian iurannya 24, contohnya 24, kok entuk sapi 27 dan itu kena ketambahan. Dite sinten niku, nek dite mereka ndak apa-apa. Tapi nek hasil subsidi dari kelompok lain ndak boleh. Nek ngomongkan jual beli penak banget memang, sing tuku penak, sing ngedoli tambah seneng banget. Wis borongan ae sakmene piro, kan mboten ngoten. Kita dibatasi dengan aturan ansab atin 7 7 7 7. Ngoten. Artinya ngeten, kita bisa mengatakan sama itu enggak bener. Praktek itu lah apa digawe iki nah. Sampai mriku. Artinya kita coba kita luruskan. Dan apa yang saya sampaikan ini, Bapak yang dirahmati Allah, ini tidak sedang menghukumi yang lalu, tapi namanya kita belajar, kita memperbaiki yang akan datang. Yang lalu kita sudah gitu kan, dan kemudian kita perbaiki. Makanya ini tema setiap tahun selalu saya bawa lagi biar naik permasalahan dan.